Mas. Piye? Info paket. Info paket, Ya. paket kamar eneng, paket ruang tamu eneng, paket pawon eneng 13 juta komplit. Kayak apa? Iki lho sing nomor 1. Nggih paket pawon, nggih Heeh. makangan. Oh, iki. Oleh meja makan, kursine papat ya toh. Ya. Sing nomor loro tak kei iki, Mas. Oh, rak piring. Piring. Heeh. Ki kok jukoke piring ning kene, jukoke Ya. ning kene. Jukoke lawon ning dhuwur, Mas. Heeh, mening. Iki sing paket pawon. Ya. Paket ruang tamune iki meja TV ya toh. Wo meja TV. Nek gak pengen digawe ada TV, nggih ada akuarium yo kena, Ah. salon yo kena. Ukurane 2 meter, Mas. Wo 2 meter ya. Ukurane 2 meter. Jan mening. Gandengane yo nggih cukup jayo iki. Wo iki, wo jan pas iki. Iki kursi sudut. Heeh. Modele minimalis. Kok njaluk sing ukir marmer yo eneng. Wo pilihane akeh. Paket ruang tamu, paket kamare, Mas. Heeh. Wo iki. Ya toh nggih gambul karo bojone. Beh, mening. Ukurane 160 kali 200 mereknya King Royal. Full Wo pair, jan Mas. mening. Ya toh. Wo mantap. Nah, iki lemarine. Wo lemari 2 pintu Mas ya. Lemarine 2 pintu iki sing nomor 6. Heeh. Bahannya full kayu jati. Milih motif liyane yo eneng. Wo iso mirip model. Saya mulai Hmm. model. Iki macak bojone. Wo komplit meja rias. Ya. Jan mening. Wo jan jos. Modele yo milih sing eneng gandeng lemari eneng. Heeh. Bunder yo eneng. Weh, Komplit pokoke. mening. Iki 13 juta oleh barang pitu. Wis Ya. ngroi beres teko omah. Weh, menak iki. Enak. Lah bayare piye? Bayare COD. Hmm. Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir. Wah, menak. Nah, Cara order piye? Cara ordernya ngisor bioprofil, eneng link pemesanane wi karek ndudul ping pisan ngono ya, Mas. Wis Oh iya terhubung iya ya. iya. Dulur. Paket 13 juta.